Omong-omong nih, Bora. Hai. Di orang anak kok. Omong-omong Bora kok. Bora. Ôi, pedat ye. Ha? Oh. Gigi galak banget nang kamera dal maning. Kan pelaku mandare. Yuk. Detik-detik. Menit-menit. Drop stun. Woi. Boom. Thank you.
Hah? Maning. Kue bukan? Cepet. Nyong kasih ngarahin nangkana kasih kocok banget. Bro. Atot. Selet. Selet irang. Watu. Alot again. Thank you.
Nah. Noise stop. Mesin stop. Nah, adem. Ndi watune, gas, sidap ora, gas. Nah, kowe marem kowe calon, go giyong kowe. Urek kabeh go. Asli kowe marem nek gelem jerokna jelep ngono maning brol. Break, break. Break, tired. Laura pesen. Need black coffee. Drink coffee. Di apa tawon anteng di tawon kumbang mana sih nek ngantuk apik apik kok nek ngantuk.